minangka pratandha bilih Kanjeng Rama tansah paritulodo mring putra kekalih. Anggenipun nglampahi madyaning bebrayan agung punika kedah ati-ati lan waspada supados tansah pikantuk nugraning Gusti Kang Maha Agung. Adicara timbang panggon. Bapak Puji duduk di tengah, manten berdiri dulu. Nah, keluarga menika adicara timbang panggon. Pinanganten kakung lenggah wonten suku kananipun pinang Kanjeng Rama dalah pinanganten putri. Lenggah wonten suku kirinipun Kanjeng Rama bilih pratandha bilih wedal punika Kanjeng Rama boten ambek-ambekaken antawisipun putra mantu dalah putra piyambak. Senaosa menika putra mantu insyaallah badhe dipun anggep kadosa putra kandung piyambak. Demikian tadi filosofi dari acara timbang panggon, yaitu mulai saat ini Bapak Puji sekeluarga tidak menganggap pengantin putra sebagai anak mantu, tapi insya Allah akan dianggap sebagai anak kandungnya sendiri. Itu filosofi dari acara timbang panggon. Sampun paripurna saklajengipun adicara tanem jero. Bapak Puji maju hadap ke sana ya. Bapak Puji maju adicara tanem jero nggih menika Bapak Puji melenggahaken pinanganten saripit ing dampar palenggahan minangka ing wedal sapunika Bapak Puji sampun paring donga pangestu mring putra kalih anggenipun mimiti madyaning bebrayan agung. Ibu sih di sebelahnya Bapak Puji. Paripurna anggenipun andhikaken adicara tanem jero, salajengipun adicara kacar bujur pengantin putra berdiri. Lanjut yang tadi. Wus dukap ing mangsa kala, wus dukap ing titlaksana salajengipun pinanganten kakung enggal jumeneng asta tilam lapus kang isi wos kapura Jawa. Petus Polojo Poncowarno mewah harta recek kasuta ing panggon ingkang garwa katadah tapi mawi sindur ingkang warnita. Ya mati tumpakan mas dikit-dikit. Kacar kucur wong liya dadi sedulur, kacang kawak dhewe kawak wong liya dadi sanak. Waktu menika adicara kacar kucur minangka lambang bilih pinanganten kampung minangka salah setunggaling priya kang kedah kapisan dan kelawan reda mring keluarga. Filosofi dari acara kacar bujur pengantin putra merupakan salah satunya keluarga, kepala keluarga yang semaksimal mungkin semampunya untuk memberi nafkah lahir batin kepada istrinya dan memberi kehidupan pengayoman kepada anak-anaknya nanti. Itu filosofi dari adicara kacar bujur. Adicara kacar bujur sampun purna sanesipun gunakala dipun budi lan dipun titipaken dumateng Kanjeng Rama Kanjeng Ibu minangka salah setunggaling wanita ingkang kedah rumangsa. Sasampunipun titipaken gunakala punika pinanganten kekalih wangsul ing sasana sakalih. Pengantin berdua duduk kembali di pelaminan. Bapak Ibu dari kedua mempelai Bapak Puji beserta Ibu silakan duduk di kursi yang sudah disiapkan. Akladosi pinanganten saripit bagian dalam adicara Jahar Kata. Filosofi dari jalan-jalan tunduk dari Jawa itu sebagai anak yang selalu hormat kepada
kaning ilmune tiyang bebrayan mugi-mugi anggenipun nglampahi madyaning bebrayan agung tansah pinaringan rahayu wilujeng slamet kedya ing Sambikala. Terus Mas musiknya Mas. Boleh ingkang kula hormati langkung menika adicara dahar walimah yodar kalimah sampun paripurna. Sugeng bersamaan. Duh Kanjeng Ibu minangka pepunggen kula sesuk dinten Kanjeng Ibu kula wonten garbanipun Kanjeng Ibu ngantos lahir dumugi dewasa. Kula dereng saged baris budi ngremenaken Kanjeng Ibu nanging wedal punika kula badhe nyuwun pangestu panjenengan Kanjeng Ibu bilih kula badhe amiliki madyaning bebrayan agung Kanjeng Ibu. Iya kena aku pangestu tak kawruh pendongane Rama Cara Ibu yang yen tampanen sinati-sinati ngomong keluarga muga-muga anggenku nglampahi bebrayan pinaringan rahayu wilujeng slamet kedya ing Sambikala kirang. Untuk selanjutnya pengantin